Bedhek tambak. Le, to Darmanto. Darmanto itu dudu aku. Lho, cilikamu Darmanto, gedhemu dijenengno Okta ngono lho. Pak Deku. Kok lapo nang kene? Le, kon malu wis tak gurungi lapo brosot yo. Mbok kira bedes ah. Sing ngedung iku aku. Kaya enak-enak kon ngedung. Lho, Nang lodur ki suwean aku. Minggir aku sing ngedung. lho aku mati. Oh, berarti sing ngedung awakmu. aku mau dikongkon Mbak Diti ya, Pak ya. Itu. Ngedung aku. Kula wae terima kasih ya Mbak Diti, Bang. Diti nggih ngedung. Aku dikon ngedung apa iki? Ana gak maca tulisan ah. Sing metu dhisik ku aku goblok. Gak munit. Gak mundhik apa iku? Yo sing ganteng sing ayu metu dhisik apa sampe kok akhir melok. Aduh sama kata itu. Sapa to ya? Wis rencek rupamu kok nyambik. Timbangane kon kaya pedet. Sing dikon ngedung metu dhisik ku aku ambek abahe. Aku tet aku dikongkon iku. Aku kok Lapor rambut koyo ngene dikon metu iku. Ya Allah Gusti. pokoke aku. Ndase bosok. Bosok kakekmu ah. Lapo? Sing ngedung iku aku. Timbangane royokan ngedung. Wong aku ya wis ngedung nduk kene ana ping 16. Kon ya wis tahu, kon ya wis tahu, kon ya wis tahu. Iya. Saiki timbangane royokan ngedung, anggur gawe lagu ngono ae. Gak usah ngedung. Nyanyi ae lho Nyanyi? Nyanyi bareng-bareng ah. Heeh. Cek meriah ya. Nyanyi apa iki? Pamundutan kembang Probolinggo. Oh, Probolinggo. Senengane abahe. Ya nyuwun Mas Jono kuwi. Mas Jono. Kembang Probolinggo. Ayo kembang Probolinggo, Cok. Yuk, ya. Hoi, hoi, ya. Mendung peteng arep udan. Pupus klopo padha jajak. Sopiake pupus Bromo. Ambarengi temurune tresno. Aku mungku jangan teni. Tumetese tresno kang sejati. Mati ana kelangan kowe. Ayo kan Mas. Palakrama wae. Kembang arum Probolinggo rino wengi bakatone moto. Kembang arum Probolinggo tak sirami banyune asmara. Sayur kentang sambal bawang. Lalap kupis apa ra kelingan. Bukaan lawange tresno. Doang bagus kembang Probolinggo. Matur nuwun dumateng Abah Didi. Matur nuwun karo Ya. Abah Didi sak keluarga. Muga-muga Abah Didi sak keluarga diparingi panjang umur, Amin. rezekine tambah melimpah ruah. Iya, amin, Cak. Rek,
Awak dhewe ya wis bolak-balik main kok kene. Ya mblenger. Ngedung bolak-balik. Bolak-balik. Budi Wijaya ana pelawak anyar jenenge Cak Rasa. Ngono Cak. Rasa. Rasa wae cek ngedung. Ngono ah. Ayo ngrungokno kidungane Cak Rasa. Ngono. Ayo. Iya aja kesuwen ayo. Wis bengi rek. Nggih. Oh. Alhamdulillah. Telune ya. Bengi iki ulang tahun kacate nek Dek Faras sing timul yakne Abah Didik iku wong tuane mula ayo didongakno seger waras sak keluargane. Amin Allahumma amin. Iki mang ndi asam gedhe. Mangan ronde kok senden pager prawan asem gedhe. Seger. Maksude iku ayu. Rasan adus. Wong urip nomer 1 aja lali Gusti sing Maha Kuwasa. Ayo manembah aja dilah. Aleno. Aja lali sak tindak laku peno ayo mituhu lan sing aja sing nomer 2 bekti karo wong tuwa bapak ibu ngono pepunden kita bapak ibu iku sing nglairno peno uga lairno no alam dunya aja lali karo sing nomer 3 mula bektiya
karo bapak ibu guru. Merga bapak ibu guru iku sing menehi ilmu uga maringi dalan kanggone wong mlaku. Sing nomer 4 rukun karo tangga nek ana apa-apa akeh sing kebak nyangga. Mula kesatuan ayo diutamakno nek peno bersatu negarane iso jaya. Mula bengi iki Pak Didik nganakno syukuran wong perlune supaya entuk tendunga karo jahean sing dijaluk seger waras keluarga gak tau kekurangan. Mula muga-muga antuk berkahe pangeran. Aku ngedong lak ya bengi iki eling-eling karo Bapak Didik sik dulur aku melok berpartisipasi. Dening kok maringi dong disangoni saya ucapkan terima kasih. Dene gak disangoni sampai menio tak enteni. Ayo Cak wis dalu Cak terusno. Cepetno iki, Cak. Golek rejeki jaman iki angele lan nek ndolek musuh kok dik gampange. Aku wingi nang kono petuk dan cancane tapi aku wingi dudu dadi gedno kene. Aku dhewean karo kanca-kanca kene oleh kendaraan tapi areke siji bareng tak rangkul tak kirane arek wedok lah kok nyatane ana brengose. Aku digepuk karo wong sing duwe anak tapi aku njajal dadi contoh karo lawak. Merga saiki akeh wong sing duwe cakrak sing penting duwe bojo gak perlu golek tunggungan. Aku disawang tarik koyok tapi sinetron wingi darene aku duwe dadi beton. Maro saiki melok kari nonton muga-muga kabeh duwe dadi konton. Hop. Jalukan dadak bingung aku rek. Ya wis. Bersama Budi Wijaya ada teman yang luar biasa. Tapi jangan lupa yang satu ini tidak asing bagi sampean. Anak dari Roma Irama, Ridho Wanto Teku. Budi Wijaya Selamat malam Asem Gede. Yo. Mangan tempe rasane kaya mangan lauk sate. Senajan saanane sing penting kowe. Ngombe kembang tahu rasane
siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nompo-nompo arane wis ora bakal mlete kowe aja sumelang tresnaku ora bakal ilang ibarat koyo Budi Wijaya abadi Istimewa. siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nompo-nompo arane wis ora bakal mlete kowe aja sumelang tresnaku ora bakal ilang ibarat koyo Budi Wijaya Istimewa. koyo Budi Wijaya abadi di istimewa. Selamat malam Asam Gede. Selamat malam Asam Gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, Mas. Luar biasa opone? Luar biasa opone? Luar biasa. Ademe. Ademe. Aduh iki mang. Wah, Mangkane aku sarungan sampe dobel papat. lah iya. Saking ademe, Mas. Iki mertandane warga Asem Gede iki sangat mencintai budayane. Sangat mencintai budayane. Geloken ana nang kene renteng-renteng. Iya. Biasane sore wis entek. Sakmene akeh iki lho tuku nang endi iki? Iki kudu tuku nang pasar Tapen kaya iki. Nggih apa didik nggih? Wah, kaweh. Waktu biasa dagelan metu lah alah kalek rapi ae tok. Nang kene wutuh. Bengi iki woto, alhamdulillah. Fokus nang keseniane. Fokus nang keseniane nyawer-nyawer. Wah, wis luar biasa mang sore wis mudal. Mudal apa nih? Sawerane. Sawerane. Tempo dagelan entek wis. Entah. Oleh uman sian. Aku sih dikei Abah Didi iku mang. Iya, Terima luar kasih Abah Didi. Luar biasa. Ojo matur nuwun tok. Apa? Orang itu harus selalu balance. You know what's meaning of balance? I know. Apa? I know Balance is- niku saling memberi dan menerima. Oh, Nek wis kene wis memberi, Ya. kudune awakmu ganti memberi. Aja nerima tok. Aku ngekei. Iya. Lah wong akeh nang kene gelek kok ngono ngekei. Maksudnya iki suguh. Sogo apa so? Aku nang kene iki gelek duwe, gelek panganan. Lah nek aku nyogono wong kene, lah kere. Apa ya? Maksudnya iki nyenengno. Nyenengno. Mm-mm. Lah urip kowe susah kok nyenengno wong Asem Gede. Arek. Uripku susah dulur-dulur. Ya ngeten iki lho, Bu. Nek arek laire Minggu malam Kemis ngeten iki. Heh, Apa? Minggu iku malam Senin. Lho. Lah Minggu malam Senin iku tetok ndi critane? Lairmu iku dina Kemis. Kemis. Tapi makmu ngedene mulai Minggu. Makku ngeden mulai Minggu. Mulai Minggu ngelarani pisan. Metuku malam Selasa. Kon ngentep makku ngeden ah. Sing tak maksud iku apa sih? Ya apa? Awak dhewe iku ya iso suguh, iso memberi, Oh. bukan cuma menerima. Contone ngene. Contone. Tuku ronde nang pinggir sumur. Cakep. Muga-muga kabeh masyarakat Asem Gede panjang umur. Awa umah. Awa umah. Ngono lho. Tuku ronde rasane legi. Cakep. Wong sak Asem Gede akeh rejeki. Tuku ronde karo nyangking nanas. Cakep. Muga-muga kabeh warga Asem Gede sing duwe utang kabeh lunas. Awa umah. Sik ta. Sing mburi kok oleh amin bawanter to. Sing amin buanter iku ah. Mm-mm. Iku utange paling akeh dhewe. Wonge ya teko. Iku nganuan abang iku lho utange akeh dhewe. Iya. Mangan ronde ketiban ondo. Cakep. Main nang Asem Gede. Muga-muga aku mulai nggawa rondo. Apa sih so? Kok nek ngomong rondo ae mang wis ngarep tak omongno prawane seger-seger kok.
Perawane asem gedhe nyen seger-seger. Heeh. Rondone so. Apa? Masalah. Apa to? Kon tak idoni meloncat kon kok. Apem koyo wong kebelet ae kon. Rondone asem Rondone. Luar biasa istimewa. Hidup mandiri. Bekerja keras. Ngerti kon? Ngerti so. Lho, iku ngono wong kene. Wong kene ya. Iya. Nek liyane kene. Lho, ya beda. Nang wedok nang kene ketok rukun-rukun dron koyo ngene rukun-rukun to. Rukun-rukun. Alah kon tak kandhani so. Apa? Wong wedok-wedok iki ketokane rukun-rukun. Nah terus? Asline nang omah lah. Rut tanggane gawe mas-masan. Awak ya dem panas. Nggih napa nggih? Nggih napa ya? Lah gak yo. Awake adem panas, ngono ku ngelirik. Paling utang ngene sulik gunung pucangan. Nggih napa mboten? Utang-utangan mboten. Lah jamaah. Apa maneh sing gawe kodong ireng? Krodong ireng alah. Ana wong gawe mas-masan, ala paling sepuan ya. Paling palsu ngono. Alah dilempes kok ijet ngono. Gak bareng ngoten. Wong wedok tok ketokane rukun so. Lho ancane wong wedok iku rukun. Lho rukun apa? Lho, wong wedok iku nomor 1 lho to nang kene to. Wong wedok nomor 1. Kan lho gak ana wong wedok kan prasamu dadi apa donya iki to? Maksudmu wong wedok nomor 1 donya gak dadi donya apa wong wedok? Lho, wong wedok iku figur yang luar biasa. Kon tak takoni kon. Kon Apa? sembayang ibadah salat 5 waktu iku kon Iya. goleki apa? Yo ngereki berkah. Ah, cek iso mlebu. Swarga. Ah, kon terus saiki nggone swarga kok ndi? Di telapak kaki ibu. Lah iya mangkane swargae nang telapak kaki ibu lho. Iya. Ayo, kon kepengin dadi apa kon? Oh iya. Tetep wong wedok iki sing nomor 1 nggih, Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rasakno kon. Wong wedok surga nang ngene telapak kaki ibu. Iya. Lah terus mau pikir wong lanang iki sikile neraka. Tidak, so, tidak. Jangan begitu, so. Kok iso? Anane surga di telapak kaki ibu. Iya. Itu karena jangkepe wong lanang. Contone? Contone, Ya. wong wedok tidak bisa mendesak tanpa tumpaane wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang nang kene ana akeh tapi gak wani ambek wong wedok. Lah. Bolomu kalah akele bolomu. Ecek-ecek wong lanang, ecek-ecek. Sak hebat-hebate wong lanang. Apa? Ana sing dadi presiden, ana sing dadi apa ae. Iya. Iku nek tanpa wong wedok gak iso dadi, gak iso wujud. Iya. Lho kon eling. Apa? Kon dhewe gak iso wujud nang kene gak ana wong wedok. Oh iya ya. Iling kon sing lairno sapa? Ibuku, Ibumu kan? Ibumu ngandung awakmu lawase 9 tahun 10 wulan iki prasamu lha apa? kakekmu. 9 bulan 10 hari. Iku nek wong wedok siji. Lah nek wong iku wedok piro? Wedok 10. Lu. Tetep wong wedok sing nomor 1 nggih, Bu nggih. Hidup wong wedok, Bu. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Bongko akon. Wong wedok nek gak meteng gak ditumpaki wong lanang. Sakniki bayangno so. Apa? Wong wedok gak bakalan iso meteng so. Nek gak di ho hi wong lanang. Mangkane iku aku iso dadi ngene mergo wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hei wong lanang. Kon mingkem kabeh mergo gak wani mbek bojomu sih. Alah, padha mbek aku. Maksudmu iki wong wedok gak iso bakal ngandut nek Iya. gak ono sponsore wong Nek lanang. gak ono sponsore wong lanang. Tak akoni iku. Iya, jelas. Tapi lingo, Apa? tetep tanpa wong wedok awakmu gak iso mulya. Apa maksudnya? Kau nek nyambut gawe nang sawah nang kebon. Iya, Kate budal kan lha apa? mangan, Sarapan. sarapan. Sarapan sing gawe sapa? Wong wedok. Nek wong wedok terus atine lara, kon Iya. gak didangno sego, didangno watu, kate mbadhok boto akon. Oh, iya. Tetep wong wedok sing nomor 1 nggih, Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Alah. Apa? Wong wedok ibu-ibu utune mek loro sing jawab. Ambemu. Masalah, Bu. Masalah, so. Apa? Tetep wong lanang, so. Kok iso wong lanang?
Saniki bayangno. Ya. Wong wedok masak adang goreng sego tuku LPG. Nek wong lanang gak nyambut gawe sing ge tuku beras apa so? Heh? Hebat. Nyambut gawe dhewe. Nyambut gawe dhewe ujung-ujunge utang syariah. Utang bank mekar. Utang amarta. Sing bayari sapa nek gak wong lanang? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Diangkrek wong lanang kene gak wani wong wedok temen. Nawomen wong lanang kene rek. Malum. Maksudmu wong wedok iki tergantung nang wong lanang. Ya jelas oh. Lha wong rungokno iku mah lho ibu-ibu mah lho. Ibu-ibu iku mangka. Iya. Iku masih ngomong rondo-rondo. Ya gak. Lho mboten. Mboten nah. Mboten. Ini kok ngene lho. Sak pinter-pintere wong lanang. Memang wong lanang iki presiden rumah tangga. Yo jelas. Nyambut gawe ndolek kaya ya kanggo wong wedok Oh, ya toh. tetap. Tapi iling Apa? tetep kon butuh wong wedok. Maksudnya? Kon duwe kaya jutaan rupiah, miliaran rupiah. Ya. Nek gak ana wong wedok sing iso mengatur keuangan, ibaratnya wong Jawa ngarani dadi daringan. Ya. Duwekmu entek gak dadi apa-apa, bosok kon. Anane Abah Didik iso mulya kaya ngene iki ya mergo ibu bojone iki bijaksana iso ngatur keuangan rumah tangga. Wong wedok tetep nomor siji nggih, Bu nggih. Hidup wong wedok. Semangat, Bu. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Gak ada tandingan. Hei, tak ceritani. Ya. Titik agak. Ya. Sakniki wong wedok nabung. Wong wedok celeng-celeng. Ya. Terus nek wong lanang gak nyambut gawe, sing ditabung napa tletong? Golek dhewe. Delek dhewe. Iya. Ah, delek dhewe ta. Mosok se. Mosok yo. Saiki ngene, Apa? walaupun wong wedok iki nggantung nang wong lanang masalah kaya. Ya, Tapi eling, apa eling apa? kon nyambut gawe ado kono ado kene. Ya toh, kesel awakmu mulih wengi tengah wengi. Ya, Terus bojomu ambek kon sengit, ambek kon gak seneng. ya. Mari ngono pas turu gawe celana rangkep 18. Lu, Turune mengkurep, lu. kon kate lapo kon, gak gelem nglayani kon, bosok kon gak lapo-lapo katene. Tetep wong wedok itu paling utama. Wong wedok nomor siji, Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hei wong lanang. Jangkrik. Wong lanang lemes-lemes. Ah cemen. Kon tak kandhani kabeh wong lanang salam donya. Ya. Mulai nyambut gawe pegel-pegel. Bojomu gak gelem lumah, kon gak gelem njaluk, gak Ya. dituruti ambek wong wedok. Gampang. Ya apa katene? Kate lapo kon katene? Alah. Kate ndolek gedang mbok bolong ya katene. 150 oleh api. Nah iya, 150 oleh api ya Pak ya. Kon nek gak percaya nang kelobo. Api-api. Ya terus rono kon ketepan ale wedok. Heh. Ana ale palsu lho. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok kira aku kesurupan ta? Aku dinyang wong, Mas. Dinyang wong. Dinyang wong. Harga diriku terkoyak. Harga diriku saya pertaruhkan. Gara-gara main asam gede. Alase koyok ngono ambane. Iya. Aku diperkosa wong. Diperkosa wong? Aku diperkosa. Diapakno? Diperkosa. Tak tekep mati. Aja to. Aja. Kon diperkosa. Iya. Lah ketepaan mumpung awakmu iku seniman. Aku seniman. Iya, seni ku sesuatu yang mawa tatanan, Iya, tontonan sing mawa tatanan iso dadi tuntunan. Ki tugasmu nang kene. Lho, kok iso Saiki dodono nang wong kene, nek ana perawan-perawan istilahnya arek wedok. arek nom-nom. Mlaku nang tuang-tuang. Nang tuangan alas. Monggo terus dicegat ambek wong Arek lanang. wong limo gede-gede kabeh diperkosa. Resepe ya apa? Tukno. Dikekno. Dikekno. Kekno. Lah kok iso dikekne iki? Ya gak ngono. Dodono kudu melawan. Melawan Kudu apa? berontak, harus mempertahankan harkat Berontak martabat. apa wonge gede-gede sakon aku sing diperkosa cilik, gak wurungo kenek. Mek aku diperkosa tak tokno meneh mosok gak dicopot. Sik,
Angel. Cilike sakmene gedene sapiro? Pokoke aku iku kelangan dak iki. Oh. Aku kelangan. Ya nek kelangane gak usah guyu. Mate gak ketemu. Iya iya. Apa Didik tuan rumah tak kok nempui. Nempuh apa kan iki? Abah Didik seni dalang son-son. Endi? Lah, aku kelangan susu, Cak. Hah? Kelangan susu. Kelangan susu. Iki karek kotange, Cak. Iki susumu ta? Iya. Iki gak lato-lato ya kira-kira. Wis cocok. Pringisan. Lah apa? Kau nang Kau kene. nyambut gawe ta? Hah? Nyambut gawe ta durung? Ya kan ro dhewe. Arek iki mek ketok bekakas ngene. Nyambut gawe apa? Nyambut gawe apa kene ambek wantuk mang ya nang kene. Yo aku durung nyambut gawe. Durung. Goblok. Lho, Congok. lho. Lah kon wis nyambut gawe kon? Loh. CEO. Apa CEO iki? Wah, kata lo ndelok YouTube kon niku. CEO. CEO. Artinya apa? Wah, engko tak WA kon. CEO apa, Bos? Ya bos iku lho. Oh, bos. Nduk film-film nduk HP iku lho. Oh, CEO CV Laguna. Bedes lah anakku. Durung nyambut gawe? Durung. Durung nyambut gawe. Yo iki dadi masalah. Masalahnya nanti. Podo. Apa kon kate ngambung aku kon. Apa ngambung kon? Ah, Kayak buktine. kayun kon. Irungmu mekro iku merangsang kon. Wis ta. Kon aja ati arep-arep ngambung aku, aja ati arep ngambung aku. Sopo ngambung Aku kon? kabeh diambung apa Didik? Lah, ora sudi. Enggak. Mek cepet gak budiken. Apa? Mek suwe. Nek suwe. Iki sing gawe masalah. Iya. Tak lebokno dhisik. Iya. Kuwatir ilang rek dingki entok kok ndi ilang. Saut ae. Kon malah durung disawer sih. Wis. Wis. Kon wis. Alhamdulillah wis apa Didik Alhamdulillah main nang kene bek saweran. Gak ono tanggapan ndi-ndi mek gak kene. Lho ancene Remo disawer, campur banci disawer. campur sari. Lho, campur sari mek wedok tok ono mami tak campur banci. Oh iya wis. Sak mletheke lambemu lah wis. Wis Oh, apa tak? Oh, pokon. Maksudmu apa? Aku gak iso kumpul gak nyambut gawe. Melarat kaum duafa. Kamu Aku tuh bisnis apa? sampai abad iki. Kon bisnis. Sakjane kon hubungan ambek Abridi iki apa sih hubunganmu? Oh partner kerja? Duduk, Kanca kecil? duduk, Oh kanca sekolah biyen? duduk wong saka aku Surabaya apa Didik Jombang. Lah kok sampai kon akrab ambek Didi iki apa hubunganmu? Gendaan. Ya ngenteni apa Didik mendem. Kayak kayun dapure. Apa aku elek? Kon ngomong aku kayu dapur. Sing ngomong kon elek sapa? Berhubung aku gak iso meteng rabi ambek Bu Didik. Kon ditinggal. Kok kon meteng ya apa Didik sunat bareng aku arek. Wis, Apa? Darmanto. Kok. Apa maksudmu apa? Maksudmu apa? Kok lak nganggur. Nganggur. Apa yang nganggur? Aku ono job-joban musik. Lu, job-joban lodruk wis dihandle apa Didik. Iya. Pengusian Budi Wijaya. Orkes New Samba yo gope apa Didik. Iya. Kon ayo melok aku wong loro. Aku butuh wong loro. Ono job-joban samruk. Apa samruk iku? Wah, kuno kon iku. Samruk iku ya. Iki menyongsong tahun baru ambek Natal iki dibotono nduk gereja iki. Nek gereja matamu ngono. Aneke apa iki? Orkes. Iki termasuk kesenian. Kesenian. Lodruk, ketoprak, wayang, iku kesenian. Kesenian Timur Tengah senengane Abah Didik. Jenenge? Timur Tengah. Jenenge apa? Samruk. Gak ono, Nyuk. Goblok kon iku. Sing bunder gede teko kulit dumpreng, teng dung dumpreng. Masyaallah. Kon benetaki Doni lho. Iku wekku. Aku jenenge Samro. Iku jenenge musik samro. Soki Daria. Soki Daria ya apa sih? Iku mang Samro. Kene jenenge apa? Jenenge samro. Kene jenenge Kosi Daria. Surabaya Samruk. Surabaya nyene wong pilek kabeh kok. Samro iku jenenge. Tak terima dhewe. Irama Padang Pasir. Dung tek tek dung dung tek. Brung tak lho. Iku awakmu iso. Kayak lho kok ngomong ya anane nyeluk raimu karo iku aku gak iso. Lah kon gak iso kok nampa job-joban. Kon karo aku ki sinden. Oh tak idone lho kon.
Ju. Goblok. Kon gak iso. Gak iso. Ngomong nek gak iso ketang. Oh, gak iso sampro kok ditampa. Goblok. DP 5 juta lho iki. DP 5 juta. Ngene, tak kon tuku CDB, apa VCD, STB. USB. Samro iku aku ngerti. Ya apa? Aku iso sing ngene iku lho, prak brung iku sih. Oh, Iya. Bener Sa, bener. Samro kok ketoprak. Wis meneng cocotmu. Iku terbangane musike ngono, prak brung prak brung ngono lho. Tung tak dundang bleng. Kadek ngono ta? Gathek. Samro gathek ngono. Iso tangga. Duduk sing ngene iku ta. Ya apa? Jangan didengar. Wanto tidak benar. Tung tak. Bres ngono. Kok ngono? Sauru ana sa. Samro iki ngene lho lagune. Aku cari apa Didik iki lho. Sauru ana sa. Ora sa. Ngono. Tiba tak kemate. Aja. Engko jarane mate-mate dhewe engko lan. Ngene iku lho, Samro iku ana sing ngene ning ngarepe iku. Habibi. Samro lah pokoknya nyeluk Habibi. Samro. Iya, kaitane ana ngonone. Piye, Bang? Habibi. Amin Rais. Gus Dur. Loh. Lagune terus ngene. Ya Mustafa, ya Mustafa. Iya iki. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tung Prak tak. prak prak. Tak dis maneh. Apa? Prak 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 prak. Brik. Prak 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 prak. Brik. Prak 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 prak. Brik. Ha ha ha. Ngono ta? Iya. Ate ngono. Iya. Sik, balik mana? Bisa kan? Bisa, ayo. Piye, Bang? Prak. Dorong. Mustafa iku dhisikno. Mustafa. Kri, banci iki angel kandhanane kok. Jarene prak gedibring. Rungono kupingmu. Dorong. Dorong. Ya Mustafa. Aja ket-ket nek nyorong gelungane coplok ndasare iki. Aku meteng. Ngene, ayo tangane ngene kabeh. Ayo. Ya Mustafa, ya Mustafa. Sak welase. Ya Mustafa, matamu kono. Gadek sak welase. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. Padakno ta suaramu iku? Padakno ta? Aku menyanyi Arab Saidi ku fales. Saudi. Iya, jenenge Saidi. Jajal. La. La. Om, ngene lho, Om. Oh matamu ngono. Rek, angel kandhanane rek. Buyar wis. La Japiro. La. La. Kurang dek. La. La. Dek mana dek? La. Dek mana? La. Mana? La. Dek. Kurang dek. Oh. La. Kurang dek Dik. La. Sampai ngelecek ini. Sing dindekno suarane, Nyuk. Suarane. Iso. Jajal apa loro? Ayo. Alate gak ono, Sok. Sik, jajal apa loro iso ta enggak? Ayo. Kon iso. Ya Mustafa, ya Mustafa. Mustafa ya Mustafa. Nah. La. Ya Mustafa. La. Tak wek raiku Sing iku. bener iku Mustafa apa la. Sing jeneng ku Musdarmanto. Mustafa iku ping pira, la ping pira. Mustafa ping 4. So. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa. Papa. La. Prak. Bring. Prak. Bring. Bring. Ha ha. So, nek gak ono alate nyene angel, So. Iso tak jupukno alate. Jajal sik, Ya Mustafa. Ya Mustafa. Cocok. La. La. Prak. Bring.
bring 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 bring. Prak, Bring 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 bring. prak. Bring. Iya ngono. Ya, Iso, ya, iso ya. ya. Latihan tak jupuk alate. Jangan latih. Ini, Liseli. Prak bring. Loh, Prak kudulmu. ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Apa ini? Alate, jadi wae sih. Ya latih. Alate. Aku. Alate. Oh, latih. Ya latih. Ya. Eh. Alate. Latih. Iso kok mang. Iki minangka apa? Alat Terbang. iya terbang. Ngono kene to, cara to. Iso. Iso enggak? Iki 5 juta loh iki lho. Mangkane aku nampani DP kok. Lah iya. Iso ya? Ya. Dimulai ya. Ya, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak. Bring. Prak. Bring. Aprak. Bring. Aprak. Bring. Ha. So, enak so. Apa itu? Mana? Ya, mana? So, mana so, enak so. Masalah naudzubillah min dalik. So, enak so. Ayo. Yo, Mustafa iku lho. baleni mana so, enak so. Ya Gak konsentrasi kan iku. Enak so, enak sumpah. Ya Mustafa, ya Mustafa. Enak so. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak. Bring. Prak. Bring. Bring. Ha. Papi. Raimu lapo ngono iku? Kon lapo kon? Raimu iku kon lapo kon? Lah arek iki lapo juga. Bisa. Iki disoteng lho. Lah, kon kaya Kon iso tegak. Kon kaya kopi di bedes iki arek iki so. Raimu koyo bedes tambak. Wah, ganteng ngene. Papi. Heh, Papi, wis api. kon kok kaya kopi di bedes. Apa ya? Heh. Duh. Kok gelap ngene yo? Mustafa. Wah, Dikerjain mudi. eh. Dikerjain. So, Ya, Apa? lagu Mustafa sih. Ya. Kon tengah kaprak ibring. Ya. Kon iso? Iso. Ayo. Ayo. Beres. ya. Yasin. Ya Mustafa, Ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak. Bring. Prak. Bring. Loh, iki lho lapo kon raiku mbok temek maneh. Kaprak. Kok gak ngomong nek iki mesti kayak aprak-aprak. Kok Mustafan? Wis kan nrimo job sameruk aku. Kon tahu diambung truk Hah? jajan. Raiku koyo keracunan cumi. Soh, kon kayak Mansur S. Ya Mustafa. Ya. Terima kasih
musibah tuku Baiklin. Kelambiku potet tuku Baiklin, Bah. Alhamdulillah. Kene iki tak belan-belani kaya ngene iki bojoku ya gak ngerti. Rupaku kaya oprek. Iki wong telu mari kesosop nduk ndi? Gak ngerti kon. Jodopan. Jodokan. Sik. Iki paling iku yo mari nglamar kerja nduk gone pabrik arem kono iki ya. Oh, ngawur. Kon gak ngikuti berita TPI saiki pemilihan di akademi. Awake dhewe di akademit ya. Iya, Indosiar iku. Aku gara-gara melok jope Mustafa. Pengorbanan iki katene oleh job gede. Indonesia mencari bakir itu loh. Indonesia mencari bangsat. Ngomong kon. Kon sing gendang ngomong. Ayo. Ngomong apa sih? Aku wedok kok ngomong. Aku selak nang pasar, Cak. Oh iya. Belanja mas-masan. Kan kate nandi sih, Dik? Kate belanja mas-masan. On didelok wong akeh lho ya. Apa? Sing sopan seniman iku mawa tatanan iso dadi tuntunan. Kon aja nyuruh-nyuruh iki bojone wong. Lho, bojone Taji. Lho, bojone Taji kon. Iya. Beneran. Aku selak kesusu katene belanja. Makane beneran. Beneran apa sih to? Taji utang aku 15 juta. Gak ngandel. Lho iya. Ala paling kon gawe-gawe kon kudu utang micet. Lho, Alasan bojoku. micet Ngene ya apa lho. sumpah demi Allah wingi Taji nyemul aku 15 juta. Dhek gawe ngeslot. Saiki bojomu nanti aku pengen nagih. Ngene lho yuk. Taji iku wis padha ae. Iki 15 juta. Nang aku iki sok 10 juta. 10 juta ya saya. Wong lanang ngomong kok ora sing pokrok. Iya. Kak kaya kon yo. Penyampaian seorang wanita sama-sama wanita. Makane iku. Omongno sing temen. Penyampaianmu ya apa? Kene kon tak nodai kon. Ayo ngomong kono. Ngomong yo sing temen. Angkane. Kok telonyok mate kon. Ngomong. Kon diutang pira mbek Taji? Idepku sampai ilang rek. Bang kok aku tukono idep, Bang. Apa? Rono. Iki duwe utang pira? Jalan ada utang. Aku 10 juta. 10 juta. Bisa. Oh, isok kudu bayar utange bojo. Duwe utang aku 16.000. Sejutaan lho. Kon 15 juta iki 10 juta. Wong melarat duit gede. Mek aku wong soge duit gede tak gawe cilik. Berarti nduk aku ki mendelas juta. 16 juta. Kok sok mendelas sih lho. Mosok Tommy. Kon gak percaya? Taji nodai aku ping 18 mek tak gawe 500-an piro. Lho iki utang apa to? Utang duit kok iso Maksude iki digarap. wis, iso gak iso kudu bayar kon. Kon mek gak bayar tak nodai kon. Lho aku malah. Kon nek gak ono Taji kon tak sandra ngono. Lho aku. Ayo kon mek kono tak sander ngene kon. Aku kadang normal adem-ademan ngene. Aku kakean ngombe jamu Mustafa. Ayo, Sik woi. Tommy. Sik to cak rasa wantos sepurane sing akeh. Apa? Ngene iki piye kalau Lho ya mbok ya apa ya kudu nyaur. anu wong telu iki ya sepurane sing akeh. Lho, sepuro tok utang duit disaur sepuro katene. Kene lho aku rene iki mang botoku iki goleki sampean wong telu ngandani. Ngandani apa? Ngandani Taji kate nyaur. Gak tega, Cak. Gak usah guyu kon. Aku iki gak guyu, Cak. Lah iku lha apa? Aku iki nangis. Cak. Wah, kon iku nangis sok. Arek iku nangis. Kon tak kena dikandani. Nangis mi arek nangis. Padha wedoke. Ojo nangis. Ojo nangis. Kon iku wong nangis. Kon nangis kok, Mbok. Wong nangis kok mau Sik. cup. Sik, kene tak takoni. Apa sampean kok nangis apa? Kene lho, Cak. Apa? Taji kula mati, Cak. Heh. Ojo banter-banter cangkemmu, Mbok. Apa? Taji kula mati. Kak Muin. Jangan didengar. Karena wanita tidak benar. Tungtak. Aku mari telepon Taji. Hah? Makanya aku ngomong jangan didengar. Sik Tommy, sampean telepon Taji jam piro? Setengah pukul. Setengah pukul ki setengah piro? Jam piro?
setengah asar iki lho. Oh, setengah pukul. Setengah telu. Ya ya, setengah telek. Iki cakep sak menit kepungkur taji gak ono. Sing goblok kuwi yo kon dadi bojo. Kok iso taji mati kok gak mbok ces. Lho, kok dices ya apa sih? Terus Rumah samu HP mbok ces iku. Kon sangu korek. Terus? Sumeten bluk korek Terus maneh. samu mercon ta ya apa? Iki bojo. tajiku mati mi. Aku Heeh. iki botoku iki jojol-jojol sampean wong tangga-tangga iki gorong enek sing mara. Kok gorong enek sing ngedusi, gorong enek sing anu. Karepeno Aku iku kan yo gak penak nu lho mi. karepeno ya apa karepeno? Karepku iku yo sampean kan yo kanca-kancane bojoku. Iya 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 iya. Moro ngono lho Cak, ewang-ewang ngono aku. Oh ngono. Ah. Ayo, morai. Wis ngene. Saiki peno mulya dhisik. Engko arek-arek kita atur. Tapi sama naik kelas to. Wis ta gampang masalah kelas gak kelas kok gampang. Yo kelas Wah. no lho Cak. Naik kelas no yo mi yo. Sampeyan siapno nang omah ya. Engko arek-arek kita anu. Anteni ndok omah yo. Iya. Temen lo mi ya. Iya. Eh, iku ngono taji meninggal dunia. Kon kok matek jam pukul. Wis ayo cepetan rono kok. Ngene lho. Menemben masalah utang gampang diurus mburi. Saiki ayo nang taji kono, ayo diurus jenazahe. Bener so, ayo disambangi so. Iya. Apa-apano ya koncone awak dhewe. Iya. Ujare para pinter iki nek ana wong mati nang kampung kudu diparani, Kak. Marani dosa kon. Ayo Omane diparani. kanca. Iya, Mbah, sing wong mati diparani. Nek marani wong mati. Ayo diparani mi, Rono dhisik. Heh? Rono dhisik. Lho, kon lho, Ku aku nyusul. Oh ngono ta? Iya. Ayo bareng-bareng Lho, kok ayo nyusul. rono sik kok. Oh iya wis ya gampang wis. Wis tak enteni kono ya. Aku wedi lho wong mati rek. Momo gak budal aku. Lho, nang kene aku diwian. Wah, diteket taji aku. Kacau. Seneng aku. Aku ditagih arek-arek. Alah, gampang. Tahu-tahu abadi dia. Abadi dia. Loh, Kenapa? kamu menjadi macan loreng. Lah kok hitam-hitam, iki jelas kon dicakar. Ini gak gara-gara raimu, gak mungkin. Raine sapa? Raimu. Ya apa lho? Kacau. Bojoku boleh mari kesosop. Mari kesosop yo ngono, dipamer-pamer si lanang. Kose. Sini aku ditagih koncomu. Utang 15 juta, 16 juta, 10 juta. Ngono ngongkon aku tuku mas-masan, tiwas aku ado ngomong, kate tuku mas-masan dibanding koncomu nagih. Kon karo lanang aja plak-plek lho ya. Kapien raimu iku? Gosong kabeh, mari ditonyo sapa? Aku diusuk-usuk koncomu. Sapa? Koncomu Alah, kosong. paling diambung. Lah apa aku diambung? Oh, jelas. Paling diambung sop. Lah apa aku diambung? Aku gak usah dipaksa diambung tak tukno kok. Coba Aku. koplono. Iya. Sejak ini. Kacau.
Wong kok sok Wong kok iso piye? iso piye iso ngono sak. Tak gawakno. Tak silang ngene, iki duweke wong lanang, iki duwe wong wedok. Lho, tumpuk lak kenaan. Lho dilebokno iku brankas. Dilebokno kulkas. Ngene. Lho, aman kan? Lapa kok lerek? Oh, tak idoni. Lerek kok tengahe dekok. Kene gunung, tengahe kalen. Saiki piye? Saiki piye tanggung jawab sampean? Hah? Piye-piye? Iso nyaur utang ta gak? Nek ndur dhuwit tak kei, gak ndur dhuwit apa iki kene? Lho gak apa? Ngene Cak ya. Apa? Tak rondeng api-apian. Sampean yo gak ditagih, yo gak diparani kancamu. Lah iki masuk. Enek jalan keluare. Sik. Masuk iki. Iki masuk. Piye jane ditagih wae balik masuk. Jalan keluare. Gimana toh? Gimana? Tapi gak apa-apa. Gak apa. Pokoknya gak ditagih. Pokoknya kamu gak diambung. Sampean mati. Loh. Gendeng takonku. Loh, kan penak kan? Wong lara ditambahne cek waras kok dadakno. Wong waras kon bongto. Cak, pura-pura mati. Lah iki mang aku ngomong nang Roso, nang Okta, nang Wanto, aku ngomong nek sampean mati. Aku mari seneng-seneng malah pura-pura nangis. Ala menangis piye? Wis aku dusek-usek iki. Lho, kok diusuk-usuk? Iya. Ayo, Sambang iki lho. aku dusek-usek lho, iki disek-usek iki Don. Kali kon diambung. Lho lah iya. Lah iya aku diambung. Karo Okta. Sekar sapa? Karo Okta. Gak apa-apa sih padha wedoke. Padha apa? Utalene sakmene kok. Saiki ngene. Sampeyan gelem gak? Lek gak gelem tak jarno arek-arek takon rene. Hei! Ngaco iki. Pura-pura mati, sedilu ae nek iso. Suwi. Lek iso. Nek iso suwi, beras teko, mie teko, duit teko. mie teko, duit teko, mie teko, top teko, yuti teko. Lho lah iya, enak sih sampean gak ditagih. Apa? Kon seneng nek bojo mati. Ya seneng aku nang tak rabi maneh. Kon rabi maneh. Iya. Rabi maneh. Iya. Aku nduk kuburan tangi. Terus karane tangi. Aku tuh gelek awakmu. Marang ngono. Kon tak teko iri-iri. Mari tak teko kon turun ngurep wedi. Tak lumano, tur tak lemge. Gak iso nguyuh kon. Saiki gelem gak? Gelem gak? Tapi getok-getokan ya. Gedok-gedokan. Mapan? Aduh, ndokku kancem. Kacau. Piye? Aku ora tau mati kok, So. Atiku sing temen. Piye kok iso mati? Ngene, Lah, ngene. Loh, turu ngene. la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mapan? Aku ngene iki gak iso mati kok, ketoken dhuwit ndukku. Loh, kemringet. Ya kangeten duwike. Dicenono kempes itu, disedot dhuwit iki. Wis aja omong ae, Cak. Yo, pokoke iki kok sampean pura-pura mati. Lah. Ngomong ceplek ngono kok iso kok seret. Coba ta. Aja kok seret. Coba ta. Mereng ae turu itu mati mereng ae. Wis, Bu, wis sakarepmu. Bapak ditagih. Pisane gak ditagih piye iki? Ki, purwo berarti kudu mati. Ngene. Yo, Tur tangane piye? Sendake. sedekap. Sendake ayo bener.
Golongmu iki kanca-kancamu rene kan yo pas yo. Ngono ku terus aku praktekno kan ambek kene. Aku mocore golek badoke samplokan ditukak-tukuk. Kok dikon apa sih? Aku ki ngesakno awakmu nangis, sampe sing mati ngesakno. Kok cek ketok demen kok tambah. Sing mati ngesakno sing nangis. Wacut. Alah alah. Rasa apa iki? Hei, Apa? nek mangan lombok jakake, isine kelilit nang untu. Sawambele temeplok matamu ngono. Wis dah gagi, Cak. Iki kok mami selak rene. Aja mereng-mereng rene glodok. Wis ya, Aku kudu ngentot. aja ketop, jempet. Wis, aja bak. Tak tinggal lo ya. Ya, Temen. nek ditinggal jane wae. Wis gak usah ngomong ae. Sing ngomong ki Jawa. Lah kon ngomong ae kok. Oh, aku ki nek tinggal jane wae. Wis, ngomong ae yo. Iya. Aman. Tapi ketok-ketokan kok. Wingenane kok gak apa-apa, Ji. Kok nek ngene iki terus kon tak doleki nang ndi lho, Ji? Lah iki. Tadi. Kalau ngene kok mentolo kok ngene. Kancane awak dhewe yo taman lho. Gawane mbek wong mati so. Kon tak kandhani. Iya. Oktahe ge cilik mula. Apa? Ambek wong mati ku gak wani. Gak wani yo. Makane so. Walat. Wong mati Walat. Muga-muga wantong ngene gak balik-balik. Ojo. So. Iki Oktahe ki lak arek weden. Heeh. Arek cilik mbek wong mati. Iya. Iki mumpung arek durung rene. Bener so. Ayo diweden. Lah, kita takut-takuti so. Iya. Ngene oktar rene diwedeni. Diketak. Salahe awake gedhe mumbluk gak wani mbek wong mati. Padahal awake dhewe kabeh iku bakalan mati. Lah iya. Ngono kok wedi wong mati. Mbah, ayo sing tanya kene. Ngene oktar rene diwedeni. Diketak bareng. Gendeng yo. Goblok aku ya. Wong tamang lapo. So, Lah kok macak pakaian renang iki lho. kon tak gendeni. Sampe ketok mini nute so. Mini nute golek oke lho. Diamput so. Okta. Yo pemelayu ndindir koyo Teletubbies. Aja ngono so. Iki hawane awak dhewe bersih. Sritan. So. Wah, sritan kon. Aja sritan kon, Sabar, Mak. Sabar.
wedi ambek wong mati melayu sampai sifat alis. Pak kuping kok hospitalis. Lah ya kuping jejere alis. Madeporono. Kala-kala sih. Mending ora apa kok. Kon nang ngongkon aku sarungan gawe kopi ya. Kon gak nggo sarung. Sarung mundi? Iki. Takkan. Madeporono ta. Delok ta. Kon kaya iso lambang kaya lambange PDI Perjuangan. Ya Allah. Kok wedan kok cangkeme tok. Karepku mau mbuak ireng-ireng tak wedaki kesusu aku. Arek-arek. Tak Tak kandhani ta. apa? Awak dhewe rene iki berduka. Berduka. Ya berduka. Awak dhewe nang kene berduka ta. Prihatin. Ya, iki ana wong mati iki. Ndi? Jemoken ta. Jemoken ta. Aja nyembok iku. Aja nyembok iku. Iki duduk gabah ta. Biasa iku sik urip. Ngene ta. Iki ceke nduk kene dhisik. Iki aku ambek Wanto, aku tak nyiapno obor ramping. Gak. Eh? Kon cek naik kon. Apa? Kon kapan nanti? Lho ya apa iki? Aku tak ndolek kembang, tak ndolek kebutuhane iki lho. Dikei jenazah. Wes gak musim wong mati dikei kembang. Lho. Kembang bore gak usum. Lah terus Kembang api. lah meloncat goblok. Kon nang kene tunggu ana. Ya. Tak tekat-tekat to, Cak. Lah iya, ngene lho maksude. Iki engko nek ditinggal ijen sampai dicoroti kucing iso urip maneh. Aduh. Ayo. Alah, bantuke roken. Aku pilek. Kondukin. Ya, Aku mewet dia aku panas. gak wis. Betah-betahno. Tapi gak medeni aku saiki. Enggak, wis mati lho, wis mati, wis gak iso lapo-lapo wong mati. Masalahe uripe taji ki sering ndelok bokep. Sing ngancani ya kon. Pokoke kene tunggu ana, aku tak ndelok burampe ya. Heeh. Ojo ditinggal, aku tinggal tak tonyo kon kowe ya. Menang kene. Aku mbok tinggal ijek. Iya. Ngono ya kancane. Nang kene lho kembang ono. Kembang jepun iki lho. Oh, gak eling-eling kanca gendeng. Kanca nglodok gak sudi aku nunggoki kunci. Kon mate nyusano wong dane kon urip. Kon kok gembol gedang goreng. Lho ono kentange. Asli iki boleh wedi. Tak nyanyi ae mudi becik suwene ambek Wanto. Sluku bathok bathoke ela elo si Rama menyang Solo le oleh payung moto ra cantik. Yo iki wong mati kena azab ilahi. Wong mati ora apa ra jentik. Aduh, kon ate lapo baji? Aku ngoyo ji. Aduh, rajentik. Aduh, mangkano kon iku, enom aja kaken gendaan kon. Rajentik. Loh, yo gak goblok aku. Ayo kon, umek to kon. Ayo kon. Aduh. Aduh, kon urip ae medeni wong. Lah ya bapak gak ngurus
pagere sapa tak sempal ngono ya wis. Sementing lah iya. Layangan tak gawe ukur iki. Wala jiji wis obat awakmu. Ukure sih rek. Mene. Oh, sak men. Ah. Mangsaku mang wis pas lho, Rek. Men. Kurang dawa iki. Mangsaku mang wis pas lho rasane. Oh. Masalah dia rare ku menanti. Okta si kokon nongko yo gak ngono. Rasa pohon nukur koyo tambah gandeng terus. Sabar yo Dio. Gini aku yo coba kane kancamu Di. Yo, sing yo Dio. Alah, aku dadi menangan. Aman. Pinter. Bojoku pinter ya. Duwe kok gawa. Wis saiki ngene. Ora arek mlayu kabeh, awak dhewe ayo. Ayo nglencer. Ah. Ya, wis sing mbok kena aku winginane ku. Heeh. Utang kuwi. Ya. Ya, ayo gawe nglencer. Ah. Nang ndi? Nang Eh? anu ya, nang Jogja tahun baruan. Aja nang Jogja. Nang ndi? Ayo nang Munggut. Nang Jogja kok Nang Munggut kok. Lho kok kono akeh jaran. Wah, jarane kok opo. Jaran. Terus apa iku? Tuku batik. Terus ora. Ora ki. Kok iki
nakal. Ya piye? Wedi ditagih pura-pura mati. Iya. Lah kuntet iku mau ya ngono, kuntet. Kuntet bales karo awakmu. Ah, aja ngono cak mlemben. Nek duwe tanggungan iku semboyo. Menemben ati wong sing temen apa jiji kok niku. Iya. Perkara utang. Kabeh iki mengakale bojone Taji. Lho kalau Abah Kentut lho. Supaya Taji cek gak ditagih. Karepe lak ngono ah. Iya iya iya. Wis aja dibaleni maneh. Kura-kura dalam perahu sampean niku. Ya dibaleni. Iki mau njaluk lagu apa gending apa? Sambel. Sambel kemangi. Nggih abahe. Abahe njaluk sambel kemangi. Sambel kemangi. Sambel. Jangan asam kecut sambale kemangi rasane nyambut gawe senajan lamu tempe men sehat awake. Sakare ngombe banyu rokok klinting dhewe nadyan mung manggon ana desa uripe ayam tentrem kumpul sakeluarga. Enak apa watone urip seger waras yen arakoso urip ra bisa mulya udangane Rama lan ibune sregep nyambut gawe aja lali Gustine. Aku trimo watone pokok seger waras rakoso urip ra bisa mulya utangane bapak lan ibune sregep nyambut gawe aja lali Gustine. Sambal kemangi sampun. Matur nuwun. Matur nuwun. Terutama karo Abah Didik sak keluarga. Iya, Cak. Wis nekakno kanca-kanca Budi Wijaya hajate ulang tahun putrane Mas Paras. Mang ya wis tak dongakno akeh-akeh rek. Iya. Muga-muga paringono sehat, panjang umur, rezekine tambah melimpah ruah. Amin. Lah bengi iki lakone apik. Apa, Cak? Lakone termasuk sejati.